Nuwun sugeng pepanggihan. Rahayu, rahayu kang winantu, rahayu sagung dumadi. Mugi kawilujengan, kasantosan, lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kawula awit nugrahanipun Gusti Kang Maha Asih. Kados pundi kabaripun para kadang sederek? Mugi-mugi tansah pinaringan bagas saras saengga kita saged makempal dinten menika awit nugrahanipun Gusti Kang Maha Asih. Dinten menika badhe kalampahan wawancara kanthi punjer bab piwulang toleransi lan eneripun toleransi antawisipun umat Muslim lan umat Hindu ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Keparenga kula Amalia Khotrunada Nimpukasan 083 saking Universitas Negeri Surabaya. Jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawi, Fakultas Basa lan Seni. Wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula ajak ngrembak kanthi punjer piwulang bab toleransi lan eneripun toleransi antawisipun umat Muslim lan umat Hindu ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Wawancara kanthi ener toleransi antawisipun umat Muslim lan Hindu ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Diajak kangge ningkatake lan mangerteni toleransi antawisipun umat agama Muslim lan Hindu ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Wonten ing mriki kula badhe wawancara kalian Bapak Gatot Sunardi. Panjenenganipun sampun paring yuswa 60 taun. Panjenenganipun lair panggenanipun Karanganyar, Bali, selangkung Januari 1961. Panjenenganipun sampun dados pemangku agami Hindu salami 19 taun. Panjenenganipun pendidikanipun SLTA sederajat. Kula badhe ngaturaken panyuwunan pirsa wonten 3 bagian. Kapisan inggih menika ngandharaken ngenani umat Muslim kaliyan Hindu, toleransi antawisipun ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Bagian kapindho nyuwun katerangan ngenani cak-cakanipun toleransi umat agami Muslim lan Hindu ing Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Bagian ketiga nyuwun pamanggih ngengingi dinten tembenipun toleransi antawisipun umat agama Muslim lan Hindu ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu. Bagian kapisan menika kula perang dados sekawan bagian. Bagian kapindho menika kula perang dados sekawan bagian. Lan bagian ketiga menika kula perang dados gangsal bagian. Angka setunggal Bapa menapa piwulang bab toleransi sampun dipunpahami kalian warga bebrayan ing tlatah Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe, Kecamatan Puncu. Menapa piwulang bab toleransi ingkang panjenengan sampun mangertosi ingkang dipun pahami kalian warga bebrayan mriki? Terus makaten
khususipun keluarga besar warga Hindu wonten Kabupaten Kediri ingkang sampun manggen wonten Puragung Kertabuan Ambika niki melampah sareng-sareng kaliyan sedherek niki sedaya ngantos sae boten wonten alangan punika. Nggih. Angka kalih menapa panjenengan sampun getuk tularaken piwulang bab toleransi dhateng warga bebrayan ing Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe. Sampun. Kados pundi panjenengan getuk tularaken piwulang kasebut? Dados makaten anggen kula getuk tularaken dhateng warga sekitar niki kanthi mlampah sakidrane Dusun Sawahan khususipun paring sumerep anggenipun wonten dusun niki wonten pura dados mengenalkan napa ingkang dados kawontenan pura kaliyan warga sekitar saged sinambungan nampun wonten pemilah napa ingkang dados mangke ten ajeng niku pun ngantos enten bapak boten sekedah akhire asdonggara menggahipun agama Hindu alhamdulillah menggih agama Islam sami saged nampi sedaya. Lajeng angka 3 wiwit kala menapa panjenengan getuk tularaken piwulang bab toleransi dhateng warga bebrayan Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe? Wiwit awit taun 1992 gangsal kula wonten mriki ngantos sapunika. Kados sekedhik kula ing mlampah ngantos saged warga mriki memahami bab menika. Nggih. Ingkang bagian setunggal pungkasan kados pundi pananggapipun warga bebrayan Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe dumateng upados panggetuk tularan bab toleransi ingkang panjenengan tindakaken? Dados panggetuk tularan ingkang kula tindakaken wonten dusun niki Nggih. Warga lingkungan niki sami nyengkuyung menghormati napa ingkang dados dilampahi warga Hindu ingkang wonten mriki. Nggih. Dados nyengkuyung menghormati. Nggih. Ngoten. Lajeng bagian kalih nyuwun katerangan ngengingi kawontenanipun cak-cakanipun piwulang bab toleransi ing Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe. Angka setunggal menapa piwulang bab toleransi sampun dipun cak-cakaken kaliyan warga bebrayan Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe? Sampun. Menawi sampun kados pundi ngecak-cakaken warga mriki? Dados warga lingkungan mriki estu-estu kala jaman semanten lampah akhiripun nggih mbuktekaken mlebet wonten sak panggenan pura ningali kawontenan wonten pura Kertabuan mriki dos pundi kerukunan umat beragama kali umat Hindune saged sinambungan nggih akhiripun warga-warga ingkang jauh-jauh niku sami mriki sedaya sami jadi napa ingkang dados kebutuhan pura ingkang sampun lampahan menika. Nggih. Lajeng angka kalih perangan ingkang pundi ingkang sampun dipun cak-cakaken kaliyan warga bebrayan Dusun Sawahan, Desa Watu Gedhe? Dados warga lingkungan iki mbok menawi enten hari-hari suci umat Hindu Kabupaten Kediri nggih nderek napa kerja bakti njagi napa ingkang dados kekurangane pura Kertabuan saling mengisi melengkapi dados warga Hindu warga umat Muslim wonten mriki niku sami-sami sareng-sareng nyengkuyung kaliyan warga mriki. Nggih ngoten. Dados saking perangan setunggal mangertosi kanthi sayetos kapitadosan agami ingkang benten
punapa ingkang angka kalih ngurmati ngaosi ngajeni kapitadosan agami benten, napa angka 3 nyengkuyung kapitadosan agami ingkang benten menapa sedayanipun sampun Dados namung kalih, dados menghormati kalih nyengkuyung. nyengkuyung. Ngoten. Nggih. Lajeng angka 3 menapa ingkang dados reribet salebetipun ngecak-cakaken piwulang bab toleransi dhateng warga bebrayan dusun sawahan Desa Watu Gedhe. Dados ingkang dadosaken reribet menika menawi pura Kertabuana wonten acara, Nggih. warga sekitar mriki nggih enten ingkang kersa kawontenan pura Kertabuana menika kan dereng ada tempat lahan parkir. Parkir. Dados upami mangke parkiripun wonten margi ageng kadang-kadang mengganggu lingkungan pribadi lan iku dadosaken ribet. Oh. Tapi sak wangsulipun iku kula nggih maringi pemahaman. Akhire nggih kula kepalaken, kula sadaraken warga ibu sing saking mriki sing sedang iki nggih nyuwun pangapunten memang kawontenan pura nggih kados ngapunipun dereng wonten tempat parkir sing layak kangge parkir untuk upacara hari besar. Nggih. Lajeng angka sekawan kados pundi panjenengan merantasi reribet salebetipun ngecak-cakaken piwulang bab toleransi dhateng warga dusun sawahan Desa Watu Gedhe. Akhiripun nggih kula jak musyawarah, kula jak rembak sareng-sareng dados maringi pemahaman kawontenan sing wonten nggih niku wau wangsulipun wonten kesadaran memang di kawontenan kados menika keresahan warga mriki niku sedaya saged nampi napa ingkang dados kekurangane kula tersampaikan. Dados saling napa menika ngemutaken. Nggih. Nggih, Bapak lajeng bagian 3 nyuwun pamanggih ngengingi dinten tembenipun piwulang bab toleransi ing tlatah dusun sawahan Desa Watu Gedhe Kabupaten Kediri. Angka setunggal menapa piwulang bab toleransi wonten dinten tembe saged dipun dadosaken kabetahan kalian warga bebrayan ing tlatah dusun sawahan Desa Watu Gedhe. Menapa saged dipun dadosaken kabetahan kalian warga? Dados kabetahanipun warga nggih menika upami wonten tiyang susah, upami enten warga mriki sing botahaken mungkin enten pohon beringin damel susah napa upami enten warga sing mantu menika saged didamel napa tambahipun kados beringin, kados bunga, kados saged didamel niku wae napa dados pertanyaan niku wae. Nggih. Angka kalih wonten dinten sakmangke warga bebrayan ngriki tlatah dusun sawahan Desa Watu Gedhe sampun dumugi tataran ingkang pundi? Angka setunggal menika mangertosi kanthi sayektos kapitadosan agami benten. Angka kalih ngurmati ngaosi ngajeni kapitadosan agami sanes. Napa angka 3 nyengkuyung kapitadosan agami sanes? Terus ingkang kula semerti awit kula wonten mriki menika menghormati kalian menyengkuyung. Dados ngurmati kalian nyengkuyung nggih. Kawontenan kula. Nggih. Nggih angka 3 kapan tataran wekasan inggih nyengkuyung kapitadosan agami ingkang benten saged kalampahan wonten warga ing tlatah dusun sawahan Desa Watu Gedhe. Nggih, awit berjalannya wekdal akhiripun warga sekitar mriki nyengkuyung kali menghormati napa ingkang dados kawontenan wonten Kertabuana. Nggih, lajeng angka sekawan menapa wonten
cara kangge nyiptakaken tataran wekasan inggih menika nyengkuyung kapitadosan agami ingkang benten saged kalampahan wonten warga bebrayan tlatah dusun sawahan Desa Watu Gedhe. Terus paring pemahaman nggih segede-gede kaliyan mlampah nggih antara pemangku sanes warga Hindu ingkang rawuh mriki sami sesambungan kali warga bebrayan mriki saged mangga nggih rembag-rembag napa ingkang terus kedepan kula keberkatan ningali kawontenan ingkang sampun wonten akhiripun berjalan sesuai lancar. Nggih ngaten. Ingkang pungkasan kados pundi pikajengan panjenengan tumrap piwulang bab toleransi kangge warga bebrayan tlatah dusun sawahan Desa Watu Gedhe lan warga bebrayan Agung Indonesia wonten dinten tembe. Nggih mugi-mugi anggenipun bebrayan Pura Tumbertabuan kali warga sekitar saged tolaken barokah manggi ana rahayu wilujeng selamat khususipun wonten warga sekitar kali lingkungan mriki umumipun wonten Mantoro manggi rahayu sampun kurang. Nggih. Matur nembah nuwun dumateng sedaya wangsulan lan wewarah ingkang sampun dipun paringaken ing wawancara dinten menika saking pirembagan ingkang sampun kalampahan kula saged mendhet dudutan bilih toleransi antawisipun umat Muslim lan umat Hindu menika dados dasar ingkang wigati sanget kangge njagi persatuan lan kesatuan bangsa Indonesia. Kados ingkang sampun diandharaken Pak Gatot Sunardi ing tlatah menika dusun sawahan Desa Watu Gedhe Kecamatan Puncu Kabupaten Kediri para umat Muslim lan Hindu sami-sami nyengkuyung siji lan sijine. Yen umat Hindu ngadakaken adicara ing pura, para umat Muslim biyantu njagi lahan parkir lan sapanunggale. Kakalihipun sami-sami ngabekti dumateng Gusti miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak lan kathah sanget nile-nile luhur ingkang sami kadosta raos asih tepa slira lan tulung tinulung. Mekaten video wawancara ingkang saged kula aturaken, mugi wawancara kula menika saged nanambahi pasederekan tumrap kula lan panjenengan sedaya. Toleransi kunci kawicaksanaan sakjroning urip bebrayan. Bilih wonten lepat luputipun anggen kula matur, kula nyuwun agunging sih pangaksami. Kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa mirsani video wawancara wiwit purwa ngantos swasana. Sugeng pepisahan, nuwun rahayu. Rahayu. Ngapunten saderengipun kula matur dhateng panjenengan, kula matur nuwun sanget rawuhipun mugi ndadosna barokah. Nggih kula akhiri kanthi paramasanti Om Santi Santi Santi. Santi.